aliran corak agama warna-warna akeh wong bingung anggone nindakno pilih sing kene apa pilih kono sing paling penting aja padha ngina wis padha murad mari tauhide jare pinter kok ala akhlake kebiasaan nyalahke kancane rumangsane sing bener dhewe salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah. Aja bingung ayo manut ulama najan kuno nanging kuwi utama ngajeni marang sepadha-padha senajan to alirane beda manungsane mung ikhtiar lan donga salah bener sing penting nindakno ganjaran dosa Allah kang nemtokno sebab Allah ingkang langkung pirsa salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah. aliran corak agama warna-warna akeh wong bingung anggone nindakno pilih sing kene apa pilih kono sing paling penting aja padha ngina wis padha murad mari tauhide jare pinter kok ala akhlake kebiasaan nyalahke kancane rumangsane sing bener dhewe salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah. Aja bingung ayo manut ulama najan kuno nanging kuwi utama ngajeni marang sepadha-padha senajan to alirane beda manungsane mung ikhtiar lan donga salah bener sing penting nindakno ganjaran dosa Allah kang nemtokno sebab Allah ingkang langkung pirsa salatullah